Lho ning kene bae kok nyantai men duwe paketan apa ora? Ready. Apa ae barange? Paketan telu ya, paket hemat. Kaya apa barange? Tak nehi lemari 2 pintu. Yang pertama iki ya. Yang kedua tak kei lemari 3 pintu. Bahane wis jati ku darani kayu telo. Sing ketelu. Yuk saandung barang. Sing ketelu iki lho, tak kei meja rias, bojomu ben sregep macak ya to. Wi gratis ongkir apa ora minggu? Gratis ongkir to Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta kuwi gratis ongkir. Bayare piye minggu? Bayare ya wis COD. Gak tekok regane to? Regane piro winge? Regane iki 4,5. Wis Oleh full lho. jati wi telung barang wi wis 4,5 wis full jati. Berarti bayare ning omah. Bayare ning omah COD ya. Ya aku wedi nek bayar dhisik kok samarku nek mbok beli tok. Loh, bitok piye to? Kene iki amanah dan terpercaya Ya ya. wis nek no. Oke. Gratis ongkir berarti iki ya. Iya. Ya kayune jati full tenan apa ora? Jati ora kayu telo iki. Ya wis, ya wis. Bil barange.